Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Wah, aku kok cocok toh? Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Juara dunia. Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antaséna putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku bareng ae wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono. Mungel langgam sesi deman. Udus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Tru? Mbuh, Aku ora melu-melu ora. oh Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, Mangkat. mangga piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek melu semono jane aku ani lho, Tru. Ah terus Nah, aku sing mangkat pripun, Ndara? ora. Kula sing mangkat terus semono tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge wani. Wah. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antaséna. Ayo jelas. Kowe iki wani totoan milih kok kowe. Ha wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antaséna iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antaséna menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antaséna kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Totoan rumaling. Jempolmu mlocot. Oh. Sapa wis lunga? Kalah karo Lesmana klilipe ming kari siji. Karo Lesmana klilipe ming kari siji. Kowe mangkat to. Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi. Karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antaséna ora kaya anak-anak kuliyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan, sing perlu tok teliti malah Kakang Garukaca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antaséna putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku bareng ae wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono. Mungel langgam sesi deman. Udus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Tru? Mbuh, Aku ora melu-melu ora. oh Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, Mangkat. mangga piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek melu semono jane aku ani lho, Tru. Ah terus Nah, aku sing mangkat pripun, Ndara? ora. Kula sing mangkat terus semono tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge wani. Wah, Bagong mesti ngalut yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora? Ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesekan. Enggak,
Niki sing perjalanan sedina mengke sore isih mbagong teng rika ngono ora tekan wektune. Mangkat yo Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ya lho pangestu, yo sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoan milih kok kowe. Ha wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Nek ora ya radong iso do muni COD ngono lho. Lah niku radong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, Gong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditotke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Truk. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandhani. Walah, dadak ngene. Jen, ngono. Utawa Dik. Muni Dik ngono. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes. Langsung dijegal. Lho. Iki ngopo to iki, Cang? Aku kesuwen iki males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya, kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresna kowe. Aku tresna kowe, Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresna kowe, Jenakawati. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja Truk iki nggo ndadawake wektu ya. Nek ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresna karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe Bapak. Telung ukara kuwi ya kok. Heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo.
Piye wali? Iki anakku Jenakawati Surakmawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku padamu. Piye to? Wis beres. Mesem mboten durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku tresna karo kowe. Mesem mboten? Ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Ora lunga ya cilok. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe bapak. Ngopo Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro. Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono. Wonten dawuh. Aku ndi? Oh, diar. Wih, Gong, kuwi pitik sapa nggo ngopi tadoh banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngopi tadoh banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Nang kemawon mengko rak bali riki ajeng nang pitung wong dudu pitik, mengko rak goleki sing duwe rak mesti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena piye, Pak? Piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah. Seneng. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka kula wonten maring dawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati. Anak lanang marang Garuda ingkang sowan. Ih, kula nyabyantung somaduka paman. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Iya, tak tampa samba. Lho iki kaya samba. Ih, nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa cah bagus. Pangestunipun Rama nampanana. Lah kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna. Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun. Lelakon apa Stijo? Nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula tarun ing marang Garuda pun Yayi Samba. Piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati. Nanging sajaipun badhe munjatun sawaduka Kanjeng Rama. Kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama. Tumunten sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Jenakawati. Kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama. Jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat Samba. Nggih wonten maring adhawuh. Lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu, malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu. Ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa. Ning wong tuwa mbok telapake. Malah kowe matur karo kadangmu Werda, ya kuwi anak Gusti Jaba Manara Kasura. Samba. Gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa. Digayuwa tuna dirangsanga bakal luput titenana.
ingkang putra Tadah Wadana. Nadyan sampun mekaten pangandhanipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula. Nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama, namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo. Mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama, ya wis sakarepmu. Aku ora melu-melu perkara iki wis sakarepmu. Inggih, Koko Prabu. Kakang Mas, anakku Setijo. Malah aku dadi bingung teka kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara. Janaka, aku teka luwih dhisik, aku kencan luwih dhisik. Nyuwun sewu, paman menapa iki Paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo. Dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba inggih putra pun Samba Wisnu Batra. Samangke supados kadhapaken kalipun Janakawati. Arjuna, kowe aja ngawuh gawar-gawar aku sing teka dhisik. Kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka. Aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dapake Lesmana Mandra Kumara. Wah, mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Kakang Mas, nggih. Gandeng Paduka ingkang sampun kencan semayan kaliyan ingkang rayi. Malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara. Ewuhaya ing pangraos, kula mboten saged ngrampungi perkawis menika. Malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas. Lho, lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye? Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Ya, aku trima. Ning Werkudara ya kudu adil ngrampungi perkara iki. Aja mban sindhe mban siladan. Wah, Werkudara kuwi nggone wong wutuh apa anane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki, Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana, Samba, Antasena. Sapa sing unggul ngukup Paran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Kudu adil Arjuna kula maring adhawuh. Ngendikaning kadangmu Jodipati iki mau pancen wis bener lan wis pener. Silipun kados pundi Paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho coba to. Samba kuwi ya satriya. Lesmana ya satriya. Antasena kuwi ya satriya. Malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba. Lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara mboyong putri. Nek meng enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Usah menyat saka papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Setija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis
Didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe yang bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni Gunemani Baladewa. Kelap-lapaton lirking saking risang mawe gandrung Lesmana kowe ngalau kowe putra Narendra Ngastina tak kira kowe gayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan sombo kadangmu tuwa ing marang Garuda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati. Mula tak jaluk kanthi banget. Adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur mbok sapa kowe. Rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Nyaron kluntang-klandil ngono kok. Sing meneng alon-alon bae ya terus mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak toi pecahing caca muncrating ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana.
sajake kaya karton ketemper yudaning Siadi. Waduh. Kula menika slaminipun gesang menika dereng nate. Kula menika nglampahi peperangan dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kalanipun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Mula yen Siadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuke meneh yen pancen Siadi kepengin dhawuh karo sawijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani Sobayi Bali. Ayo, wis lunga siji mantane ayo ayo. Wis lunga kalah karo Lesmana glilipe ming gari siji. Kowe manggato Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lair yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti malah Kakang Garukaca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok to? Ning tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya amba-amba. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku barenge wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono. Mungel langgam sesi deman. Kudus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Tru? Mbuh. Ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, mangkat. Mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek Lesmana jane aku ani lho. Terus, nah aku sing mangkat pripun, Ndara? Ora. Kula sing mangkat, Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge. Wah, Bagong mesti ngalut yen ana wong wedok. Mek karo ben sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih but modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng rika ngono ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu. Yo, sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Mikir. Ha
gagah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeke Lesmana. Nek jane aku ora dikarep rabi karo adhiku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lek rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah. Aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, pret. Sok resik kowe. Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Aduh. Wah, ayo. Bagus Lesmana piye? Remuk yang remuk piye? Sombo kalah kalih kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh, lha apa kowe ora kelakon dawuh karo Jenakawati Lesmana? Apa ora kelakon dawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi totane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya modar tenan. Mungsuh Antasena kok arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Nggih yang kula nglenggono. Loh. Nglenggono piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon tenan. Tuku kene. Wis ora sembodo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan.
COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Lha ya ora dong iso do muni COD ngono lho. Kuwi niku ora dong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, Kong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditotke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Truk. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pon, pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandhani. Walah, dadak ngene. Jen, ngono. Utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes. Langsung dijegal. Lho. Iki ngopo to iki, Cang? Aku kesuweni males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Nah, ngono. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja Truk iki nggo ndadawake wektu ya. Nek ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe Bapak. Telung ukara kuwi ya kok. Heeh, engko nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Antasena, piye wale? Iki anakku Jenakawati, Surakmawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku padamu. Piye to? Wis beres. Mesem mboten durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku tresno karo kowe. Mesem mboten? Ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Ora lunga ya cilok. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe Bapak. Ngopo ya, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro. Nun.
Aku ya, Gong. Ayo kono. Wonten dawuh. Aku ndi? Oh, diar. Wih, Gong, kuwi pitik sapa nggo ngopi tado banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngopi tado banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Neng kemawon mengko rak bali riki ajeng nang pitung-pitung wong dudu pitik, mengko rak goleki sing duwe rak mesti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena, Piye, Pak? piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenokawati iki kok seneng atine, Pak. Wah, seneng. Heeh. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna.